suka tak tembengan sinawang tembang prakaca sang yaka suka tak tembengan sang lipendriya datang supe aku rasa
Nuhun kawula nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Salam Om Swastiastu, Namo Buddhaya, salam kebajikan rahayu. Ingkang satu kinurmatan panjenenganipun Geng Mekugati Bapak Triyono saha Ibu Sumarmi. Ingkang dahat kinurmatan tokoh masyarakat, tokoh agama, sesepuh bidi sepuh ingkang mapan wonten dusun Baran Ketuyo Sendang ingkang satuhu kita bekten, para kadang seniman, seniwati, budayawan, Bapak Ibu para rawuh, tamu undangan, hadirin sutresna budaya ingkang kawula mulyakaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Puji syukur dumateng Gusti ingkang Maha Kawasa Allah Subhanahu wa taala. Awit saking berkah pangestunipun kula panjenengan saged panggening dalu punika kanthi kebak kawilujengan, kebak kabagas warasan, boten wonten alangan rubeta setunggal menapa. Shalawat salam mugi tansah kunjuk dumateng karsa junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu syafaatipun benjang wonten ing yaumul kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Ing dalu punika dipunwakaken kula kalodong marwaja sesarengan kanca-kanca saking campur sari wandi budaya kepareng marak sowan wonten karsa panjenengan sedaya mapan wonten dalemipun Bapak Triyono saha Ibu Sumarmi. Inggih menika dalam rangka tasyakuran pernikahan putri tercinta ingkang paring asma Nimas Ayu Lulu Sintia pikantuk raka Mas Bagus Aditya Sunarto ingkang mijil saking Lunggi Kedoyo Sendang Tulungagung. Nuwun sewu nderek tetungga mugi-mugi pinanganten kekalih saged dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah ugi barokah, langgeng-langgeng anggenipun mangun bale wisma, andhut runtut reruntungan kadya mimilan mintuna nganti kaken-kaken ninen-ninen. Amin amin ya rabbal alamin. Ing dalu punika kula kisah kaca saking wandi budaya ugi makarya sesarengan kanca-kanca saking SC Audio matur nuwun inggih menika boten sanes kagunganipun Bapak Triyono piyambak. Ugi kanca-kanca ingkang sampun nyengkuyung kanca-kanca channel YouTube saking Abijaya Record, Putra Wilis, Dika Channel, Trimo Channel, ugi Gogon Channel matur gunging panuwun sampun mengabadikan momen spesial ing dalu punika, spesial malam bahagia pernikahan Mbak Lulu Sintia kalian Mas Aditya Sunarto. Ugi mengaturaken gunging panuwun Bapak Ibu kadang sinoman kadang juru ladi ingkang sampun guyub rukun nyengkuyung gotong royong adicara ing dalemipun Bapak Triyono saha Ibu Sumarmi. Mugi-mugi berkah barokah mliginipun tumrap keluarga agung Bapak Triyono sumrambahipun dumateng kita sedaya ing dalu punika. Amin amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu ugi sutresna budaya ingkang kawula mulyakaken, sumangga kawula dherekaken memuji mugi-mugi pagelaran ing dalu punika wiwit purwa madya wasana sageta kelampahan gangsar lancar sukses kalis ing sambe kala. Amin amin ya rabbal alamin. Wasana
kula ngaturaken sugeng hampir sani saha midhangetaken pagelaraning dalu punika saking Campur Sari Wande Budaya. Nuwun. Yo, one day, budaya.
matur nuwun kadang-kadang yoga penabuh kadang-kadang sinden